Kula wonten ing mriki dijabahi pranata adicara badhe maosaken susunan acara ingkang berlangsung ing enjang punika. Ingkang sepindah pembukaan ingkang angka kalih pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang angka tiga sambutan ingkang angka sekawan pasrah pinampi ingkang angka gangsal ijab kabul lan angka ingkang enem doa atau penutup punika para Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qodin amin. Meniti ingkang angka kalih inggih menika din dumateng Bapak Masuddin kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karaharjan ugi kanugrahan mugi tansah kasajiwa kasarira dhateng panjenengan sedaya. Dumateng ngarsanipun para sesepuh binisepuh ingkang pantes hanampi sagunging sekar pakurmatan ingkang satu hukina beten dumateng para alim, para kiai, imam masjid, bapak khotib, bapak bilal ingkang satu hukina beten dumateng para sarjana sujananing budi, para priyagung, para pangemban pangembating praja kasatriyaning negari dasih ingkang kinasih dumateng calon besan ugi pangombyong temanten kakung saking alailir blok C ingkang bagyo mulya dumateng Bapak Kepala KUA Kantor Urusan Agama Kecamatan Rimbo Bujang yang saya hormati. Dumateng calon temantin kekalih ingkang bagyo mulya boten kata lumpen dumateng para kadang mitra muda-mudi ingkang pantes sinedarsana. Minangka pambukaning atur monggo kita sedaya kula nderekaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Mulya. Jalaran kita sedaya tasih tansah pinaringan kagiatan kasarasan karahayon sehingga temah saged rawuh wonten dalemipun Bapak Tikno tiyang sak keluarga agung kanthi kawontenan wilujeng nir ing sambikala kalis ing rubeda. Selawat ma'asalam mugi tansah katur dening junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugiya kita sedaya sak mangkih wonten yaumul kiamah tansah pinaringan syafaatipun amin Allahumma amin. Dumateng para tamu undangan kakung putri ingkang satuhu kinurmatan. Kaula wonten mriki minangka sulih sarira talanging basa saking panjenenganipun Bapak Tikno tiyang sak keluarga agung sepindah ngaturaken sugeng rawuh. Ugi ngaturaken agungipun panuwun ingkang tanpa upami bilih panjenengan sedaya saged kersa rawuh ngestreni ijab kabul putrinipun Bapak Tikno tiyang sak keluarga. Salajengipun kula nyuwun tambahing donga pangestu mugia jalaran donga pangestu panjenengan sedaya lumampahipun ijab saged kalampah kanthi lancar boten manggihi alangan setunggal punapa-punapa. Salajengipun ugi nyuwun tambahing donga pangestu mugia temanten kekalih tansah lestari rahayu widodo atut runtut rerentengan
dunyo ngantos akhirat, amin. Allahumma amin. Salajengipun saking panjenenganipun Bapak Tikno tiyang sak keluarga rehning wonten ngarsa panjenengan santun sumadyo unjukan ugawi pasugoto panjenenganipun dipun aturi ngrahapi kanthi saestu. Dumateng para tamu undangan kagung putri ingkang satuhu kinabekten, salajengipun saking panjenenganipun Bapak Tikno tiyang sak keluarga agung nyuwun agungipun samudra pangaksama ingkang tanpa pepindhan mbok bilih anggenipun nyepaki gupuh lungguh ugi suguh gupuh ateges kirang sopan anggenipun nyambut lungguh ateges panggenan punika nggih sempit nggih suguh ateges kirang sekeco kirang mernani anggenipun maringi unjukan utawi dedaharan sepindah malih saking panjenenganipun sahibul hajat nyuwun agungipun pangapunten ingkang langkung kathah mekaten ingkang saged kawula aturaken kawula minangka atur pambagya tentunipun kathah kekengar kekiranganipun anggen kula matur kirang trap sila kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang langkung kathah kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa 'ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul hudatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng panjenenganipun para pepundhen para sesepuh saha para pinisepuh ingkang satuhu kula bekteni dumateng panjenenganipun Bapak Sutikna selaku salihul hajat ing wekdal dalu punika ingkang hanampi raos suka bagya dumateng panjenenganipun Bapak Ketua KUA Kecamatan Imbuh Bujang ingkang satuhu kinurmatan dumateng panjenenganipun para alim ulama tokoh agama pegawai sarak imam masjid ingkang rinten dalu tansah sumanding dumateng kitab wahyuning ilahi dumateng panjenenganipun para tamu kakung saha putri ingkang tansah kula bekteni sumrambah dumateng para kadang kaneman ingkang tansah kula tresnani namung sedherekipun kula ngaturaken punapa ingkang dados hajatipun Bapak Sutrisno sakeluarga ing wekdal kalenggan punika langkung rumiyin sumangga kita sesarengan tansah ngaturaken raos puja miwah puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos dene ing wekdal kalenggan punika kita sedaya saged handherek wonten ing pasamuan punika kanthi pinayungan karaharjan tebih ing sambi kala boten kesupen ugi selawat saha salam monggo sareng-sareng kita limpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng beto umatipun saking jaman jahiliyah tumuju jaman akhlakul karimah jaman ingkang sampun dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala kanthi mau selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi benjang wonten ing yaumil kiamah kita sedaya saged tobat kantuk syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Sagunging para ajilenggah kagung saha putri ingkang tansah kula bekteni. Saderengipun kula ngaturaken
Hajatipun Bapak Sutrisno ing wekdal siang kalenggahan punika. Ing mriki kula sarombongan namung saged nderek donga pamuji mugi-mugi lampahing adicara ijab kabul samangke saketo kalampahan kanthi pinoyangan karaharjan tebih ing sami kala. Saderengipun kula matur sinten to ingkang tinanggenah badhe nampi atur kulipun kula punika kasuwun jumeneng hanjajari kula wonten ing mriki. Semoga jih matur suwun dumateng panjenengan Bapak Agus. Ing mriki kula minangka sulih sarira saking panjenengan Bapak Sutrisno sakeluarga ingkang sepindah ngaturaken salam salam taklim mugi katurna dumateng panjenengan Bapak Sutikno Sarimpit. Mugi-mugi panjenengan Bapak Sutikno Sarimpit saketo pikantuk berkahing rahmating Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi semanggiyo rahayu wilujeng ingkang pinanggih. Ingkang salajengipun kula badhe hamasrahaken calon pengantin kakung ingkang sakmenika sampun lenggah wonten ing sasana pahargyan. Pramila calon pengantin kakung samangke kula pasrahaken panjenengan. Ugi kalampahanipun putra pengantin kakung kalawau saking dalem ngantos dumugi bale wonten ing pawiwahan mriki kanthi rayu wilujeng lancar mboten manggih alangan satunggal punapa. Ingkang salajengipun karawan kalawau kabetenan amplop menika cacahipun 3 Pak nggih. Amplop ingkang angka setunggal nggih menika badhe panjenenganipun Bapak Sutrisno nyukani badhe bantu anggenipun panjenenganipun Bapak Sutikno ngawontenaken pawiwahan ing wekdal punika dene panjenenganipun Bapak Sutrisno nyukani badhe kangge tumbasan sayur. Nggih ing mriki badhe kula sebataken cacahipun menika gangsal 12 juta Pak nggih. Ugi amplop ingkang angka kalih nggih menika penatas tali rikala ingkang utawi dinten utawi wulan ingkang kapengker panjenenganipun Bapak Sutrisno gadai pepetangan utami pirembakan kalian panjenenganipun Bapak Sutikno badhe ngemah-emahaken putra kakungipun pramila ing wekdal siang kalenggahan punika badhe dipun laksanani prawiwa pramila pepetangan kala rumiyin badhe dipun icali. Amplop ingkang angka 3 nggih menika tata negara mugi-mugi masa mangke saged dipun ginakaken panjenenganipun para sepuh anggenipun nyambut damel ing wekdal siang kalenggahan punika. Ingkang salajengipun hamba bilih ing mangke adicara pawiwahan ing wekdal punika sampun paripurna. Ing mriki kula sekalian matur kalih panjenenganipun Bapak Agus. Hamba bilih ing mangke pasamuan punika sampun paripurna. Kula sarembungan badhe nyuwun pamit. Lan kula sarembungan nyuwun tambahing donga pamuji saking panjenenganipun. Para sesepuh pinisepuh ing mriki mugi-mugi lampah kula samangke saking bale wismanipun Bapak Sutikno ing mriki ngantos dumugi ing dalem. Mugi-mugi tansah pinayungan karaharjan boten wonten alangan satunggal punapa. Kula kinten kula cekapi semanten anggen kula matur. Hamba bilih wonten kirang suba sita tandang tanduk. Tuwin tata krami kula tansah nyuwun lumuntering sih samudra pangaksami. Minangka pungkasaning atur akhir kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Matur sembah nuwun. Acara ingkang sekawan inggih punika pasrah pinampi saking tuan rumah ingkang badhe wakili Bapak Agus Susilo dumateng Bapak Agus Susilo kula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum ajwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah sadaqallahul adzim. Hadiratil kiram, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para ustadz ustazah ingkang rinten lan dalu sinanding kitab suci wahyuning ilahi, ingkang dados panutanipun para santri, ingkang satuhu kaula dherekaken sedaya fatwa-fatwa saha maidah hasanahipun. Wonten ngarsanipun Bapak Sutrisno dalah kadherekaken sedaya pengombyong temanten, ugi ingkang satuhu kaula hormati lan kaula mulyakaken. Panjenenganipun Bapak Sutikno selaku sohibul hajat dalah sak keluarga agungipun ugi ingkang kaula hormati. Para sepuh aji sepuh ingkang satuhu kinabekten. Panjenenganipun Bapak petugas saking Kecamatan Rimba Bujang inggih punika panjenenganipun Bapak Tobri ugi ingkang kula hormati. Dumateng pangembanting praja satriyaning nagri, panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, langkung-langkung dateng panjenenganipun Bapak DPR, Bapak Haji Ngatiran, ingkang medal sakmenika sampun keparang rawuh, ingkang dados pandam panduming kaula dasih, ugi ingkang kaula dherekaken sedaya pranatanipun. Saguhing para rawuh kagung Sumanawa Putri dalah kadang tumaruna ingkang pantes sinudarsana. Langkung-langkung dateng Sri Atmojo calon pengantin kekalih Diajeng Siti Ike Mujiati binti Bapak Sutikno kalian Adimas Mega Setiawan bin Bapak Sutrisno ingkang kaulo tresnani. Nuninggih sak jeringipun kaulo matur, nun semelo atur nigras wacono mawan pangandikan ngegempil kamardikan panjenengan sedaya. Ingkang sepindah monggo kita sesarengan tansah muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bilih ing kaludangan dinten saat punika kula panjenengan sedaya tasih saged nampi kanugrahan saking Gusti ingkang Maha Kawasa, ingkang arupi nikmat sehat, nikmat kesempatan, nikmat iman Islam saha nikmat panjang umur, sehingga ing dal dinten kaludang saat dinten punika kula panjenengan sedaya tasih saged nderek sami angrawuhi saha netepi punapa ingkang dados hajat saha niatipun saking Bapak Sutikno sak keluarga. Salawat ma'asalam kita aturaken dhateng Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mugia kula panjenengan sedaya binjang ing dinten yaumil akhir, mugia saged topi kantuk berkah nampi syafaatipun. Amin amin Allahumma amin. Engkang salajengipun keparenga kawula ing mriki ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya kapuri sak mangkih badhe hananggapi punapa ingkang dados pinten-pinten atur pasrahipun saking panjenenganipun Bapak Sutrisno ingkang saking laladan Kecamatan Rimba Ilir
Blok C ing dal sak menika dipun sariranipun panjenenganipun Bapak Rosid. Mbok bilih sak mangkih anggenipun kawula ananggapi. Punapa ingkang dados atur pasrahipun Bapak Sutrisno sak keluarga agung. Kirang teteh tetek lan titis anggenipun kawula matur. Kersa panjenengan sedaya langkung-langkung keluarga besar saking panjenenganipun Bapak Sutrisno paring pangapunten dateng keluarga besar saking keluarganipun Bapak Sutekno. Ingkang selajengipun sampun cetok saha sampun terang punapa ingkang dados atur pasrahipun Bapak Sutrisno sak keluarga. Mbok bilih ingkang sepindah Bapak Sutrisno sak keluarga ngaturaken salam taklim kunjuk atur dateng ngarsanipun Bapak Sutekno sak keluarga. Salam taklim kanthi wasilah kawula jawab kanthi wausan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugia sak mangkih salam taklim ingkang sampun kaaturaken kunjuk atur dateng ngarsanipun Bapak Sutekno dadosaken kawitan saha wiwitan anggenipun ngraketaken talining bebisanan milai dinten menika sampai dumugi saakhir pun sak mangkih tansah boten manggihi pambengan setunggal punapa-punapa. Ingkang selajengipun ugi panjenenganipun Bapak Sutrisno sak keluarga ugi sampun hamasrahaken calon Sri Atmojo pengantin kakung atmajanipun Bapak Sutrisno ingkang peparap Nak Mas Bagus Mega Setiawan bin Sutrisno kanti lumahing asto kekalih atur pasrah pengantin kakung kaulo tampi mugia sak mangkih sageto kaulo laksanani punopo ingkang dados niat saking panjenengan sedaya langkung-langkung dateng ngarsanipun Bapak Sutrisno sak keluarga agung. Ingkang selajengipun ugi Bapak Sutrisno sampun hangaturaken pinten-pinten talining katresnan lewat punapa ingkang sampun kapasrahaken inggih menika paring pambiyantu minangka syarat sarana talining bebisanan kanthi punika ugi punapa ingkang sampun kaaturaken dhateng ngarsanipun Bapak Sutekno kawula tampi kanthi leganing penggalih mugi dadosaken amal jalaran kita gesang wonten alam donya dumugi akhirat sak mangkih dadosaken amalan ingkang makbulan fit dunya wal akhirah amin ya robbal alamin. Undene ingkang selajengipun ugi Bapak Sutrisno sak keluarga sampun ngaturaken mbok bilih sak mangkih anggenipun bakdanipun anggenipun ngijab nikahaken kang putra Bapak Sutrisno sak keluarga dalah pengombyongipun badhe langsung nyuwun pamit kundur saking acara pawiwahan dalipun Bapak Sutekno sak keluarga. Ingkang punika Bapak Sutrisno kawula boten saged hanggondeli punapa ingkang dados kaniatan saking panjenengan. Namun ingkang kawula suwun sepisan malih nyuwun tambahing donga saha restu mugi-mugi acara ingkang badhe kalampah wiwit injang dumugi saakhir sak mangkih tansah pikantuk berkah saha ridaning Gusti ingkang Maha Kuwasa lan mugia panjenengan sedaya sak mangkih wiwit jengkar saking dalemipun Bapak Sutekno dumugi wonten dalemipun piyambak-piyambak tansah mugi-mugi boten manggihi pambengan setunggal punapa-punapa. Mekaten ingkang saged kalau aturaken wonten ngarsa panjenengan sedaya langkung-langkung dhateng ngarsanipun Bapak Sutrisno sak keluarga. Mbok bilih anggenipun Bapak Sutekno sak keluarga sepisan malih caos panghormatan pasugatan ingkang opi unjukan saha dhaharan kirang merananing dhateng penggalih panjenengan sedaya saking panjenipun Bapak Sutekno nyuwun gunging samudra pangaksami. Ing wusana kalau cekapi semanten wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.